jebul cah kae to sing dadi senopati iki mau. Layak to layak. Pun Kakang ora pangling Yudi. Rina lan wengi pun Kakang tansah nyuwun miring ngarsaning Gusti Kang Maha Agung. Ciptaning ati para kadang pinarda panjang yuswa ya wis di pun Kakang bakal pamit ya. Kok penjalin kali. Ana pandita kinarya wangsit susangin ngendi nggone lole semua lole duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana dukrek monyor-monyor hawlah hawlah penemban Bisma Begawan Durna piye temban pamirsani wonten panah kok aneh bedore kok malah kuwalik teng wingking. Iki jroning palagan minangka tandha ngaturke sungkem pangabekti kunjuk mring sesepuh. Lajeng maka nyatanipun boten wonten satriya ingkang sembada jemparing kados mekaten nika menawi boten putu kula